Ayo lo Mahesa Budaya. Hei. Ayo le. Oh. Oh, oh iya. Awan yo iki mandek. Yuk. Bos. Hey, ho, hey, ho, hey, oh, nah. Oh. Yo-ho! Yeah. Mirip sayo rukun gumbar bareng tumandang rampak jogete saya nyang samake jangan pikiri senggak runtut ambu seni rangu ciwani agawe sang semeng ati. Sayo rukun gumerakut bareng tumandang rampak jogete saya nyeng samake jangan tikari senggak runtut ambu seni rangu jiwani agawe sang semeng
Yitno Bending ngunggong tengara budaling wadya meneger gumuruh kang boro-boro suarane bede buking lampe udah lampi panggopo sora tambur gengkeri suling lan trompet rumyung mawuran kajebelah koso katon gumlek gerlan uga gumuruh suarane prawadya bala mahesa budaya mat kowe sorak krimbing swara rira kang tumut wonten sajroning alun-alun mahesa budaya mat ayo nger padha dideleng bebarengan nangge para satriya satriya mrika lan nah jos yo just yo yo yang titik
Ayo le. Ayo. Bersama Mahesa Budaya. Enak lho Ki. Sajose.
budaya loh, ageng budaya loh. Nun, entek gewel nabengi lho bayangan. Jroning batin kurang
Ayo. Ayo ya. Ayo. Ayo. Bocah nom-nom wis kena gula kabeh. Ora wani ngombe legi. Jajale kok iki piye to, Run? Sing lakon apa iki, Run? Op. Iki lho manayo alon-alon wae Mahesa Budaya ya. Oh. Iyo. Jos. No. Allah iki Mas. Kaya mangkene yen olah kaprigelane wis jaranane padha melu dadi wakon. Sing ora bisa perang langsung dadi ae. Ayo. Sang sing ngalodra idaneri sang raseksa emebaha montat sarawi lumampah kanyer-kanyer sang bagatan samula lirgo jiwa sang lumangsa vokalku rada tambahna Mas. Vokale Putra iki rada abot. Mas Edi tambahno sithik wae ya Mas vokalku. Kok bengi sik lho Mas. Op. Nah. Ya tumandang anggem-anggem sang sing alodra kridaneri sang raseksa montat sari lumambah anyek-anyek sang bagatan samolat lirgo jiwa sang lumambah yang ini no. Tole. Ayo Le dadi bayarane duit Le.
iki lonot. Oh, iya ayo le. Aku delekne rambak ilang lho man. Delekne rambak. Iki dikutil Lah dikutil man. dikutil kok mburi gak ro. Ora ro. Oh iya. Ayo Dek Rompi. Ayo Ger Rompi. Memang bengi kok ora kondo-kondo. Kancane ditinggal. Kadung tak tinggal mulai lah kok tok kurang ajar kowe. Ora jokok pindo-pindo karo kakakmu. Oh iya. Yo. Ya Allah. Awane sumuk man. Ombene marai keringetan man. Ki sing Pahit man pahit. padha kena kencing manis tuh. Ho, he. Iya. Oh, yo. Iya. Kayak corong tua lambene. Yo. Hei. Mas Prayit. Musimnya panas rakyat. Panas wae. Panas. Aku njaluk sing rodok legi man. Panjenengan boten kenging kencing manis nggih. Yo. Yang ngene iki lho, yang ngene. Ayo le. Matur suwun Pak Supri. Suwun Pak Jupri kok.